mang perkara kabeh bisa maca Al-Qur'an lan maknane kaping pindho salat wangi lakonane kaping telu wong kang saleh kumpul ono kaping papat kudu ikat lowe kaping lima dikir wangi ingkang dobe salah sawise sapa bisa amanane insya Allah Gusti Pangeran dijabari papat kudu watang ikat lowe kaping lima dikir wangi ingkang dobe sak kabeh sapa bisa nglakoni insya Allah Gusti Pangeran dijabari yuk yang mana yuk ayo